Kak, ayo Kak. Monggo mataram. Turun. Larak disampirke Cik melek Kak. Alhamdulillah masih dong. Alhamdulillah. Sempak teles kok iso. Apa ki? Piye? Sempak teles. Kok sempak teles piye? Semangat kompak dan anti males. Oh iya. Orang ngerti genset orang ngerti. Arep kompake kok dadak dolanan kuwi barang. Iya nak. Lah nek tenan kok Mas Gareng. Kyai Widodaren niku nek karo Eka wah tenan ora ning ditekokke. Oh Mas Petro sindene sing kaya tugelan debok niku pundi? Wah, ora ngono asine. Lah piye? Sindene sing kaya cok bakal endi? Nika enten gile nika. Apapun sebutannya kamu ditresnani karo piyai kene. Lah iya no. Berarti kudu ditampa wong wis parapan tuh adaane lebih populer dari nama aslinya. Leres. Kayak jenengan. Kaya aku ning ndi ya Pak Gareng jenengku dhewe malah ora ana sing tepung. Lah nggih. Sapa sing ora kenal ya, Kak? Lah, sing ngendi-ngendi wis terkenal mesti ning YouTube. Piye Widodaren ya wis populer. Apa to sing ora ngerti Pak De Garangan Semarang ya? Lho, kuwi kan ngendi-ngendi wis perso. Kowe njaluk mati alus apa kasar? Wis teneng apa to? Kok garangan iki lho. Kok garangan iki piye to? Garing kok garangan. Jare Mas Bayu ki lek seragen-seragenan. Nek Semarang, Semarang. Semarangan. Piye to? Garing. Nek Gareng? Lek gareng ya. Garangan. Oh ya Bayu bayangan. Bayangan. Podang kuning dibawani. Ayo, sing bawa Eka kaya ngapa? Oke. Maka ayo kowe bawa iki karo sing sumeh ngono lho. Wong wedok ki aja keren-keren wajahe iki. Sithik-sithik guyu ngono. Wong kuwi marahi ibune nglairke karo merengut tok. Ayo Kak, kaya ngapa? Sing apik to, Dok? Ancene wajahku yo ngene lho. Iya. Nano. Ayo. Nadian. Ayo. Guyu ya. Alah. Sing digegeti sing lambe dhuwur digeget. Ya aku ngisor dhuwur kadang tak geget bareng. Ya Kak. Nadian wujud temong paksi. Ngapa toh? Suarane. Bareng kowe serius suaramu yo apik. Tenan. Kowe iki sinden lho dudu kintel. Kok terus di Lah, ngomong ki sinden dudu tremos. Iki nganggo gelungan nek sampe mau ngono ki gelungane glinding temu bakul bakso. Nano. Ayo. Agawe talining bronto. Alah suarane kok apiye kaya ngono. Dung tak ding ding tak ding tak ding ding tak ding ding tak. Oh, Saking Iya. Iki sajake uripe nganggo baterai iki. Lho, agar disetel. ya nyawa toh kok ya. Kuwi jenenge Disetel merespon. ngono langsung joget dhewe. Merespon. Ayo Nano. Ayo. Alus manis nengsa make. Alah Mbak Eka ya ampun suaramu apik kaya ngono Mbak Eka. Dung tak ding ding tak ding ding tak dung. Iya. Jile draine batune tak copote. Kuwi wong tenan ya. Lha masa aku disetel urip iki. Kuwi ngono jenenge respon. Oh iya. Take and respon. Alah. Tek apa? Remason. Ayo. Nano. Wasuwinggan golek lana. Bayu suarane apik, Pak. Yo, tutuke. Nano, tutuke Kak. Ora iso joget. Batune rung dices. Yo. Ora gelem joget. Golek isi podang
pito. Ayo. Oh, sik, urung entek kok dadok-dadok ngono to. Anu. Wis dadi gareng kowe bakul sego goreng. Gareng. Kok taktok-taktok. Ya. Ganggu ibu lagi bawa. Wah. Ibu. Ganggu ibu kecil. Nah. Anu. Ibu bunga ya. Ya. Saeling wis. Ibu bunga henga tiku. Nano. Ya aja guyu terus ndaun tumuntek kok. Wis ben ta. Nyanding bisa dadi noeno yo tombo iki langgame nduk ayu kendangane ditayubke mengko diwalik irama seger dangdut sing nembang khusus Eka. Oke, ya iki. Ya, Mati kepinterane bocah-bocah iki. Ya, Nduk. esuk awane ngomah ora rasa keluyuran aku goleki sing sayang seger yo. Ning tengah yo. Ye. Garap ngerangin Mas Gareng ayu nirepke jogete Eka. Ayo. Goyang Raja Kubis. Mubeng ayo.
Mas Gareng, penak ta jogete? Ora nirokke ra apa-apa. Lah piye to? Aku lulusan Sanggar Tari dadi kaku perkara nirokke iki mau. Mesti Pendowo semua. Mesti Pendowo jogetmu kaya robot koplo. Gampang kok. Oh, gampang-gampang. Lah saiki wong ki nek ra duwe bangkean kuwi jogete piye coba? Oh ya gilik. Lah iya. Iki ya bangkean. Nayu kan nawon kemit. Heeh. Iki ya nawon ndas. Iya. Iki ra bangkean iki bangkokan. Nek wis ben ra apa-apa kuwi tak tresnani arep kaya maesan ning kuwi tetep tak tresnani. Orang tidak ada yang sama pasti punya kekurangan dan Nggih. kelebihan masing-masing. Matur nuwun. Kekurangan pasti ada kekurangan yang lain.